Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di konten YouTube Pawa Repa Salwa. Wah, situ loh, wah, cedake bude kamu. Ini Pawa tapi ki sing metu Yuni Dewi. Yuni Dewi. Deni ya? Iya Deni. Deni ya Dewi Yuni. Iya. Kok malah Deni ki Deni Yuni loh ya, ora sing Mas Deni Batang ora loh ya. Iya. Oke guys, ini mumpung aku di sini ya. Ini aku mau interview. Walah, mau wawancara sedikit tentang film yang kemarin aku garap. Walah, koyo wong tenan ya. Padahal ya wong-wongan sawah, ngeri. Iki jenenge trawet Dik ya, trawet interogasi ruwet. Dan trawet. Sing lanang cawet, kene trawet. Ini berawal dari sesuatu yang kecil kan nanti bisa menjadi besar. Insyaallah. Saiki udun kae yo cilik-cilik Cilik sik nduk lanjut gudhi lagi jebrot. Ayo ngono ta. Iki berawal dari udun lho. Nah terus iki aku bertanya ya guys ya, apakah senang pemirsanya tembus sampai 100.000 lebih? Wih, alhamdulillah. Sudah mau mendekati 150. Masya Allah. Dan komentarnya itu tertuju kepada jenengan berdua. Iya. Mak-mak gosip, mak-mak sing bener-bener julid dan yang sering terjadi di desa-desa pada umumnya. Bunda Dewi kuwi ketoke ora acting. Kuwi ketoke memang asline. Alhamdulillah. Bu Yuni kuwi ketoke ya ora acting. Memang ya koyo ngono kuwi. Iya. Berarti kan ya menjiwai. Berarti. Acting itu sampai orang berkata kalau kita itu memang jiwanya kayak gitu, berarti berhasil. Berarti berhasil guys. Acting itu kan Mangan tumo ngatek kembung. kembung awake dhewe dikon julit yo julit, ekspresine julit dikeluarkan loh. Dan terus awake dhewe dikon julit terusan ekspresine klemek kok disiksa kan ora mungkin ya. Engko nek pasine kowe dadi wong tersiksa, Mbak. Dadi iki koyo yo dikeluarkan sing melas sing raine iki ya pokoke iki teraniaya ngono kae lah yo. Kan mesti karek awake dhewe untuk peran apa iki? Peran dadakan pokoke dadi wong ngene yo. Bu, Mbak Wi, aku ning ngarep pokoke peran rasan-rasan, mbok engko rasa-rasane piye iki sing penting petan. Kan sing tak roi kan nek ning ngono kae kan ndek cilik kan anggere petan. Terus mbek ambek kailong. Ngono Ngono mesti kok ngene lho biasane metani tanggane mbek anu ngono. Metani sirah mbek metani tanggane jenenge Betul. real ndek kae ngono. Mesti kita itu belajar dari yang pernah kita lihat. Yang kita lihat. Betul sekali. Jadi peran sakmene peran kaya ibu-ibu pejabat Dewine atau maksudnya karakternya yang keluar kan digawe kita itu berwibawa, tidak akan cangkem tapi sekali bicara itu bisa menembus langit. Maksudnya itu jiwanya keluar ngono kayak pasti kan pejabat toh kudune kan memberikan kaya ning bawahane ngono ki toh perintah kepada bawahane kuwi singkat, padat, jelas dan langsung des ngono Mbak. Ngono. Aja lenya-lenye ngono kan ngono. Perane kan dhewe ngono nek perane dadi pembantu ki kan yo sing anu Pelas, sing emang kan gak mungkin toh kaya ndingi mlorok-mlorok terus ane roh wong julit ini kan ora mungkin ngono ndak. Sok ngene Nduk, ya nek iku pamane mbok terusno nek lanjutane nggih. Alhamdulillah nek pamane sekali tampil kok perane beda-beda sing maune ibu ki dadi tukang rasan-rasan, kok terus dadi ibu dadi bang ketel. Apa Ibu insaf dadi ibu haji. Sing dadi tukang menceramahi ngono ndak. wes iki cek memutar otak. Soale gawe ngono kuwi kan ya roh dhewe sedina utuh ya, Mbok ya. Ora mungkin nek gawe koyo ngono kuwi iki langsung sedina utuh. Maksudnya bendino ki aku yo gak sanggup, Mbak. Aku yo duwe anak. Padahal cuaca gak Udian. udan. Belas ora mendukung, guys. Terus enek komentar sing ngene. Iki maksudnya kok langsung moro-moro nggak gebrakan kok ngene iki idene sapa? Kuwi memang pure ideku, guys. Soalnya kenapa? Halah iki wis apa jenenge cacah wis bingung gawe konten apa, Mbak. Terus kadang ngono ki nek awan sithik ngantek sore yo udan mendung. Wis Mbak ayo gawe drama. Terus aku mau orek-orek Mbak kuwi. Aku mau orek-orek kuwi alur cerita yo mulai saka engko pembukaane koyo ngene. Rara iki
Kowe bocahe kan nek Rara kuwi nek tak waca bocahe kan untuk karaktere kuwi ndekne iki kan maksudnya cemlenteng ngono ya Mbak Wi ya. Cemlenteng, maksudnya nyenyeng, maksudnya ngono kuwi lah ya. Oga koyo sing pendiam, heeh ngono kuwi to. Nah, Ra, kowe ning kene tugasem ya dadi apa jenenge anake wong ora duwe ning tapi awakmu ki seakan-akan flexing gaya hidupnya itu hedon kayak ngono kuwi lah. Engko Sukma kebalikane anake wong sugih ning tapi ndekne pendiam introvert dan ndekne ora seneng ngetokno nek ndekne sugih alias sederhana kayak ngono kuwi. Ya bener memang kayak ngono kuwi tak walik Mbak. Kayak ngono kuwi ceritane. Ya wis terus akhirnya ngene wis dadi kuwi yo moro-moro mbok enek nang pikiran kuwi sumpah lho demi Allah aku saurunge yo gak tau nek duwe pikiran gawe film ngene film ngono film ngene sing ceritane ngene yo gak enek lho yo ning dunia YouTube ngene iki yo ben dino nggih konten apa ki bingung Mbak saestu aku yo gak segampang kayak Mas ngene yo pemirsa kan kok gak gawe konten ditunggu kontennya boten libur yen boten nggih kadang ibu ikan bingung ngono tak gebrak masak-masak yo sanek sing kompenku jangan masak terus aku lah ya maksudnya kan ngono to ndak wong gawe konten iki gak semudah kan Bu Yuni kok belum bikin konten, Mbak Indah belum konten, Pawa belum bikin konten, masa mungkin mikir idene lho yo gak iso metu kadang iki sing wis dinik-nik ndah ya mesti idene ngene engko terkonsep ngene yo penontonnya sithik kadang sing bogang ndak mesti sing gak jarang to malah penontonnya oke kita omongin. Tapi nek semisal koyo konten ngono kuwi Mbak Wi yo, memang untuk thumbnail dan juga judul itu sangat berpengaruh. Soalnya kan memang pemirsa itu ndeloke pertama kuwi oh yo iki mek apa judulnya mek apa. Dadi memang dua itu kunci utama YouTube ki yo itu judul karo thumbnail. Kayak ngono kuwi. Thumbnailnya menarik ki pemirsa kan ada keinginan gitu. Ingin tahu sih isinya apa yo kono. Yo koyo ngene iki kita yo sharing-sharing sama-sama belajar guys. Kayak ngono kuwi terus kayak aku Mas Dimas ngono ki yo Mbak bendino bering kuwi kan harus menyajikan konten lebih dari satu. Dalam arti iso 3 iso 4 biasane nek anggere nek momen ngono kuwi ngantek 6 ngantek 7 yo Mbak yo rame-rame ning ngono kae. Dadi memang sak isone gitu. Lah apa meneh nek cara mono kaya iki Ibu karo Mbak Wi yo kuwi cara mono kan yo kategorine kan yo maksudnya yo wis mbok maksudnya kan yo gak daya gerake ku lho Mbak. Terbatas. Lah kan terbatas kan kasarane lha blakrakane ndi kasarane kan ngono ya Mbak Wi. Paling yo mamang ini yo kadang di sepuro. Isone kan mestine kan yo gawe konten yo ning omah ublek omah kan ngono to. Kadang yo masak, kadang yo nggodake Mbah Sis. Ya Ibu ngene. Ayo tak jadi konten ayo Mbak aku. Koyo gentenan Mbak Wi nek anu. Ayo Mbak tak jangke konten yo pokoke gentenan guys yo ngono kuwi. Lah kan di sini yo mek wong omah ki sapa ya? Lah yo gumblekan iki tok Pak Bunda. Wong sapa jenenge nek di yo jarang nduk yo Mas. Angger wis ilang yo wis gak iso masalah yo pondeke kan cowok dhewe to ning omah kita dene koyo nek kumpul yo kadang yo geli tapi kan koyo jenuh to nek Mas iki. Iya Mbak, apa nek saumurane dia to maksude. Iya ya, gawe konten sik dulu. Pak, ayo bikin teh hangat sebentar. Iya wis. Iya di anu gede. Iya wis bikin teh hangat. Aku malah ndek wis suwi Dik Dewi ager neger nang Mbak Indah wis suwi pas acara Mbak Tata aku namanya lho. Aku kan duwe ide ayo gawe judul film apa cinta ditolak tetangga bertindak aku kan ngono ya. Engko ning kono kuwi ora dukun. Ora tetangga bertindak. Engko ning kono kuwi tokoe enek Mbak Palupi yang berkenalan dengan siapa ngono. Pada suatu hari terus bertemu dengan seseorang namanya Binahong apa sapa ngono kae. Cerita ngono tenan nek ning mobil iki cerita terus tapi mbek guyon-guyon. Tapi Mbak Indah yo mbek nanggapine mbek guyon wong kuwi ambek wetenge gedhi to mbek kae. Aku yo mau cerita-cerita ngono. Ya ditunggu saja guys. Kalau Mas Teh kok enak ide yang baru dari Mbak Indah. Mau ceritanya apa ya Mas Teh? Engko sik iki urung duwe pikiran. Wong kadang ngono iki cara mono langsung teng ngono iki mbok. Gak nek tak pikir malah gak temok ide iki. Tenan. Aku mikir ki gawe apa ya. Ora iso Mbak tenan. Iya. Aku gawe konten apa ya Ndah? Apa ya Do? Iki jenenge ket mangi telepon sapa sih Mbok? Nomor gak dikenali Mbok.
Nek gak dikenal wis ora usah Nek diangkat. gak kenal gak aduh kondang piye. Kurir atake. Kurir kae. Ora Mbak. Biasanya kan gak Kurir. kurir mau kirim paket, pengirim apa ngono ki. Iki mah yo alhamdulillah iki Nara ki anggere karo Salwa ki koyo Belum wis langsung Ndek Alhamdulillah. penakluke ki Nara ibaratnya. Dek kae Repa mungkin Mas Dekne wis untuk jenuh apa piye yo. Terus saiki ganti salah. Wis ngono, kayak yo mengidolakan apa. Dek tak Tak kandani yo Mbak yo. Ndek. Tak kandani yo Mbak. Nek Dek. Aku iki ora. Semarang. Ora. Piye? Tak kandani yo Mbak, aku sak jeng duwe kinara ya Allah Mbak rezekiku ki tenan Mbak Wi. Alhamdulillah. Kuwi jenenge kan rezekine bocah Mbak Wi yo. Tak critani Mbak yo. Aku tiap hari kuwi cara mono ki alhamdulillah enek tawaran iklan. Ning tapi emang aku kan yo pilih-pilih yo Mbak sekirane oh yo cah anakku ki nek semisal aku mergawe ngene iki iso apa ora nek memang ora iso dan ora worth it ora tak jipuk koyo ngene iki mang Mbak yo aku dihubungi karo pihak iki lho Mbak karo pihak mboten Al Muhammad Al Muhammad Sepuh. Al Muhammad nggih Al Muhammad itu di kampus Al Muhammad rencananya di acara seminar untuk mahasiswa baru kan ada anu ya penerimaan lah aku sebenarnya ki ape diundang sebagai narasumber pembicara ngono ki lho Mbok temane kuwi personal branding di era digital memanfaatkan media sosial untuk meningkatkan penghasilan lah terus aku tekok lah itu acaranya untuk berapa jam ya Kak soalnya nek aku suwe-suwe yo ngesakno kinara Mbok nek jenenge pembicaraan iki kan emang kudu stay ning kono kan Mbak ora oleh menggura-mengguri nah kan ora oleh menggura-mengguri lah engko nek anakku nganu wong anakku yo kasarane urung tak latih nggo sufor yo Mbok yo memang bener-bener full ASI lah meskipun engko asiku kasarane tak pompa lah ndekne nek ora roh mboke tetep bocah iki nek Kan gak kulino ngedot saiki paling yo mong. makane Mbak kan urung tak latih turne aku biringi yo merasa nek asiku kuwi memang ijek memenuhi toh jadi mungkin belum butuh aku sufor koyo ngono kuwi lho enggak tahu kan jenenge kita ke depannya kan belum tahu lah terus aku ngomong untuk berapa jam ya Mbak aku ngono acaranya berapa lama untuk berapa jam kira-kira 1 hari full maksudnya 1 hari ki dalam pagi sampai mungkin sore waduh nek iku aku gak bisa Mbak Berarti koyo mohon Salwa maaf nah itu iku kan yo blog iku to mesti koyo di media sosial media gitu. Yo ngono ki koyo lah nggih terus seminar ngono ki. Terus aku ya mohon maaf ya Kak, ini setelah saya rundingkan ke Kak Endah, ternyata kalau semisal dalam waktu 1 hari belum bisa karena Kak Endah juga punya baby yang masih kecil. Aku yo koyo ngono kuwi lah, Mbok. Terus ngene lho yo. Soalnya kan yo wong susumu kan isih produksine kan isih maksimal toh. Seandainya diganti formula kuwi eman-eman. Soalnya kandungan susu ibu karo susu formula ki lain lho ndak. dari daya tahan tubuh katanya ya memang berbeda Mbak Wi. Gizi yang ada di dalamnya ki berbeda ngono lho. Makanya selagi masih ada susu ibu kuwi mending susu ibu nek jariku ngono masalahnya kan aku dua-duanya yo ASI full nggih. Aku ASI full pokoknya dia 20 bulan kuwi lagi tak sape. Kenapa tak sape hasilnya kan 2 tahun loh. 2 tahun. Aku diku ngene ku nek saya gede, nek saya pinter angel ngono lho. Jadi 20 bulan kuwi tak coba maksud tak kei nek diem biyen tak kei lipstik dah. Oh, berarti ning kono ane jenengan Iya, kayak tak kei lipstik abang-abang tuh, ngono. abang. Terus ngono. Aku karo sambat kesakitan aduh aduh. Mbak, tak potong sedih lho yo. Tapi nek ibu kan orang ngrasakno, dadi aku gak iso teko ibuku yo. Soale aku ambek Intan kan gak enek sing mimi ibu. Nek jenengan kan ASI lho. Kuwi jarine iki nyape wangil. Nah, yo makanya kan aku kan berinisiatif ngono to. Iki nek apa nek calanang dah, calanang beda karo cah wedok lho. Nek cah wedok kan mie sedhiru to. Calanang suwe ndah. Terus mari ngono kan wakih suwe ngono yo. Aku kan pura-pura kesakitan to. Aduh le, sakit le. Neneknya berdarah deh, kan arani nenen loh. Neneknya berdarah, sakit, iyo sakit aja mimi iyo le ngono. Ngono ki tak kan pertama ngene yo. Dek iki gak njaluk mie gak ndah, cuma nek ape turu ki ngene. Bubuk ngono. Iya bubuk digendong ngono. Bubuk pokoke bubuk terus dek kan bingung dah biasa kan nek turu kan kok kinara kan ape bubuk kan mentel. Gak pokoke bubuk jengking miring. Begitu tak sampai kuwi ndek iki turun berat badan drastis kayak
bocah bar kena diare bayangno. Ya. Kan soalnya kan biasa mie. Iya Aku terus gak mie ayo. Kita pira Mbak umur pira sampai 20 bulan. Hampir 2 tahun ya. Iya. Iya. Anu bubuk aku mau masakno, nah tapi kan kudu tega. Memang Nek nyapa aja sithik-sithik gak tega ya. Wong yo untuk kebaikan juga kan. Aku kan jadi iki pertamane kayak susu formula aku ndak tak sendoki. Soalnya kan gak iso nek ngedot soalnya ulino mek susuku tok. Tak sendoki. Pertama ki moh dah. Tapi karena yo mungkin dia ngelak nang sithik-sithik gelem. Terus tak gaedot cilik pertamane. Terus gelem. Maksudnya kan Pengenalan ya Mbak tetep po. Koyo anyar Penyesuaian juga. Ya, Dek, sana Aku juga iso bayangno iki ki narasuk nek wayang nyapeh kok. Pokoknya nek nyapa iki siji intine tega ditegakno aku. Iya, Mbak. Ya memang Iya, aku Mbak. ngesakno tetep nek wong tuwa ki ngesakno roh Anake nangis piye? Bener. Sing penting ngene, tega nek anakmu nangis aja terus mbok miine. Kan terus dia akhirnya ngene, oh berarti ki Aku nek nangis jurusku Iya, mesti jurusku mesti anu nyinyi. iya. Aja ngantek bocah aja kan ngono. Jadi Maksudnya mendidik iki dengan cara yang benar. Tego ki tego dalam Tego arti dalam orang arti nyiksa ki enggak. ora ya Mbak ya. diganti dengan yang Nah. lain. Soalnya apa? Bocah kan wis makan juga toh. Bener. Wis maem. Dadine kita iku mau, dadine ku mau dikasih makan, terus ditambahi susu formula. Jadi ngono ki mang, tegone ki ngono ki buka terus. Awake dhewe jahat gak cuma ngene. Kok nek sampai gede terus mentel terus kan yo gak lucu hendak wis gede sampai dek SD ngono. mosok sing buta ki. Lah mosok cek ngono. Ya Allah cantik. cantik. Kan lah ana. Dah. Halo. Sudah bangun Masya Allah. Sekarang adek maunya sama Onti Salwa kenapa? Alah. Alhamdulillah. Ya Allah, alhamdulillah. Adek ngantek ngono ya, Nduk. Ya Allah. Ya ngono guys, ki berbincang-bincang sore bersama dengan Bu Yuni Iki dan perbincangan sore ki Mas sing anu ngalor ngidul yo. Maksudnya yo muga-muga Mbak Indah bar iki entuk idene. Terus kayak film neh yo maksudnya koyo Bunda Ibu sapa-sapa ki yo maksudnya ki nek dijak ki yo gelem ae. Gelem do, iku kapanpun paman ibu awake sehat gak anu. Yang penting koyo aku barang ning omah kan yo tetep oke sama Mbak. Peranmu dadi ngene yo, iya apa? Peranmu dadi apa? Iya, sementing kan kok briefingane kan iki sing ngene ngono tok to. Pokoknya kabeh improvisasi ya. Jadi koyo Maksudnya dikembangkan dhewe. Kok iki kan oh sampean dadi tukang ngene. Oh dikembangkan dhewe. Oh berarti Iya, kudu peranku ki harus begini. iya aku dengi mau ngarahno guys. Maksudnya kenapa teh iso yo gak roh yo maksudnya yo memang yo gak roh yo Mbak yo. Memang aku wingi kan nek koyo aku Mbak Mas Dimas kan maksudnya wis duwe pengalaman koyo syuting yo Mbak yo. Nek maksudnya koyo ibuku terus Mbak Wi dan lain-lain ngono ki aku yo mau ngomong, "Mbak, pokoknya intine ngene. Wis engko mbok kembangno dhewe." Ngene. Terus koyo Rara, Sukma ngono ki memang nek dikongkon improve urung pati ya Mbak. Iku kan yo bulan-baleni to. Apa soalnya yo memang jenenge belajar ya toh, ijek awal-awalan. Kan awal-awal kan Kayak ngono kuwi, ijek blibet juga. ngomong ning kamera iki aku lho pengalamanku dhewe yo. Awal-awal koyo awakmu pas aku pulih pertama tau syuting koyo isin ngono dah padahal ki koyo Mas Tik ngomong ning kamera. Ora sapa-sapa. Tapi koyo untuk tegar menghadapi kamera aku maki angel lho. Tapi yo, Mbok, tapi yo. Pertama sih padahal sama ngene ngene yo. Dek pisanan pasti Yo, iki sama ngene ngene. Ngene to yo sama ngene iki yo kasarane iki HP. Terus sama halo pemirsa, iki padahal ngadepi raine dhewe. Tapi ki isin ape omong apa ki koyo ora metu ngono lho ndak. Tapi berjalannya waktu awake dhewe meh bendino ngingetno kamera to kasarane ki. Dadi iso dhewe koyo maksudnya koyo ngolah dhewe oh berarti ki ning kamera kita harus bisa begini, harus bisa begitu. Soalnya ki duniane kita ki yo iki maksudnya ki ning dunia golek ngono lho. Golek rezekine yo ning lewat sini kan gitu tuh. Jadi kok iso ngolah dhewe, oh ekspresinya kita harus begini, ekspresinya kita harus begini kan ngono. Yo lambat laun kasarane Iya, mesti kok tetep ngono. enek Tetep Mbak. kok artis terkenal juga iku yo berawal dari Berproses. deh pertamane yo. Dedek se Tetep dhek ndedek sik. Gak mungkin kan langsung juago acting sing
anu kan ya ora mungkin. Tetap melalui banyak hal. Dek pertama kudu ngomong. Nah, yo kan maksudnya ngono iki kudu ngomong piye yo. Maksudnya padahal iki kamera sing enek mek awak-awak dhewe ngene iki yo. Iki gak didelok sapa-sapa apa meneh awake dhewe iki ning dhuwur panggung dengan ribuan penonton gak malah owel kan ngono. Ngono ki mang Ya wis proses penutupan. kuwi. Tapi beda pemirsa ya. Geneman ning kamera didelok wong ribuan karo ngomong langsung iki kan pas pengajian ning kene bapak-bapak ibu-ibu pengajian kan tuan rumah harus memberikan sambutan. Nah, kuwi lho. Beda neh Mbak Indah. Aku iki padahal ya koyo betet ibaratnya ning ngarep kamera ya. Monggo Bu Yuni ingkang dados maksudnya tuan Tuan rumah rumah sambutan. memberikan sambutan sepatah dua patah kata. Ngono kuwi iki atik waduh atik sesepuh haji wong jos-jos ustazah Semua mata kan tertuju pada yang Langsung berbicara ngomong. toh. Dari aku kongkon menceritakan kembali flashback kembali pas waktu berangkat umroh kemarin itu beda pas sama cuacane. Kuwi cuacanane beda-beda. kan setiap nganu kan Beda. sama meneh. Kuwi kan Beda enek bulan, beda badai pokoknya debu. Pas bulan pas haji kan ora enek badai debu. Nah, ya kan masih Kuwi beda tak critakno bulan. ki aku tak padakno padha karo ning HP beda kok dirasane Dik. Luwih Oke, masalahnya apa? Kita langsung pada media nih Lah toh. kuwi setiap pasang meripat tertuju pada kita lho. Nah, iya kok Ngono lho Mbak. maksudnya. Saiki lho kayak misale ya Mbak kayak setiap aku pindah ke satuan kan tetap perkenalan. Iya. Iya Perkenalan warga baru kan maju di depan untuk perkenalan ini. Kuwi ki ya tetep enek rasa ndedeg Mbak padahal kan sudah berulang kali tuh perkenalan kuwi. Cuma ki kan sing dihadapi beda orang. Iya ta. sama mbiyen ning kesatuan iki terus meneh kesatuan anyar meneh kan Terakhir iki ning kan pangan kan dadi iki kaya yo tapi kita ki yo ngono ki mang yo kudu dihadapi Iya lah. wis ngono ae pokoknya pemirsa terima kasih wis nonton konten-kontennya Pawa terus didukung terus pokoknya ya donga dinunga muga-muga pemirsa semua diberikan panjang umur diberikan kesehatan dimudahkan rezekinya dimudahkan urusannya pokoknya doa terbaik untuk pemirsa semua muga-muga pemirsa yang belum diberi momongan diberikan momongannya soleh-solehah yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua sing lagi sakit semoga diparingi sembuh di cedakno obate sing masih sehat yo dijogo kesehatane pone iki musim iki maksudnya kadang panas kadang hujan toh jadi daya tahan tubuh kita itu harus dijaga wis pokoknya terkadang kan menyalahkan musim toh padahal kudune daya tahan tubuh kita yang harus ditingkatkan wis pokoknya ngono ae pokoknya yo sekian dulu iki dari konten iki dicukup apike dibuat adoh eleke sekian dulu konten Pawa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah